warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wajib atas lanang wadon golek ilmu, senajan pahit getir kaya mangan jamu. Andhisikno ngaji nahu aja waleh, sebab iku dadi iku ilmu kabeh. Wong kang tanpa nahu sasat budheg bisu prayogakno mudi aja kesusuan. Quran iku angel ing maknane, nanging nahu bakal dadi pinuntune. Iki risalah nahu kang cara Jawa, migunane bocah-bocah lan wong tuwa. Katulis dene wong kang banget bodhone, yen lepato tak suwun pangapurane. Kalam iku tembung kang kanthi faedah kaya kum miasa ada. Kalam iku peran dadi telung warna, isim fingil kuruk kang duweni makna. Isim iku katengeran nganggo tanwin, ngucup lan rima huruf cer atuin. Lan ya iku sanga kei min lan ila, anfiru bakafun baun lamun ala. Kazaidunil musalli bil masajidil Abu Bakril lahu sadiqul bil wa'di dene fingil katengeran kot sofalan sintak kaya kot kuntuli walam a'lam. Sa'akra'ul Qur'an aku lajum wa sawfa yasilahu fil qiyamah. Dene huruf iku barang kang liyane, isim fingil kaya harfi lan contone. Tegese kang suwung sangka tenger mau kaya harfi lan kasebut ngarep mau. Kabeh isim iku loro perangane, isim dhamir lan isim dhahir arane. Saben siji perang dadi telung warna, mufrad tasniyah lan jamak titenono. Kaperang maneh dadi loro yaiku mu'annas mudzakarun wis kelakun. Muli dhamir perang telung warna iku kaya muqatab lan maneh mutkalimu kaya misal. Iki rolas silangane nanging metu 14 munggo maknane. Hunna ana wa hiya huma, antum anta anti antuma. Fingil iku akeh mung telung warna, madi mudhorek lan amar waruhana. Contoh telu fatah kayak tahu itah madi iku akhire kawaca fathah dene wasada asyawa muqaddara, sebab iku fingil mutail akhirah. Nanti jadi mudhorek yen ketambahan huruf siji sangka ana itu kaluar. Dene amar iku ya fingil mudhorek kang diganti huruf tengere mudhorek. Nganggo hamzah wasal kaya lafat uskun, hukume dimabni ake atas sukun. Ruh mau mung nganggo ngandeng kalimat murad tanpa duwe makna yen kapisah. Huruf mau dadi telu perangane, sepisan kang mesti ing isim panggone. Kaya huruf jir songo lan kosan telu, wau bak tak muli mut mundu kapilu. Kapindo ing fingil katentokake kaya tokan nasab kelan ya semakin. Kaping telu ing isim lan fingil kena kaya hal bal tuwin hatta waruwa.
ana. Assalamualaikum warahmatullahi